iki mau lho, Sam. Sesuk nganu sapa sing kondo niki kan heeh Sunan saking Dolokan to nduk rungono sik aku iki. Katresnan sejati Oh iya, ya Katresnan isih. sejati. Sunan saking Dolokan iki mau sing saking Dolokan bapak-bapak kan rawuh terus. Niki kula nganu nggih Pak nggih kula emutke enjing-enjing mboten isah nonton. Ah, ya. Yo ora mancen prei kok, Mbok. Iya iya ya. Sebabipun enjing-enjing Wahyu Manggala. Prei ya, Allah prei rong dina ya nduk ya. Main nanti. Lambemu kok iso. Marai Udin gak dikei sesok prei, kok gek do gak reti nek prei ya, Ya Rom. iki wae forget promise, yuk Mas, jus. Apa sih? Nah, wah berarti Semro pinter bahasa Inggris ya. Pinter semprol, aku yo blas, Ro. Aku sing katakan sejati apa iki angel. Bahaya nek golek ning Google cepet saiki. Ya mangga. Ya nduk nyanyi nduk. Menyak. Burung menyanyi nduk. Dino minggu sing tak tunggu kowe tega ninggalake aku malah kayak surono di awan Iling ae. Jus aku isa helingan kok ya Dewa Dewa kowe tak cep nanti kowe karo bojone kowe ya monggo Dino minggu sing tak tunggu
Jan-jane kowe ning ati belagatmu saja nyubriyani atiku sujanmu kowe kencan karo wanita liya. Matur suwun, forget promise. Sampun saking sithik wayah matur sendhawa nggih Om nggih. Nggih. Masuke sampun tembang pun kula aturi. Ayo Mas gegas wae Mas ana tambahan pedangune kok ya. Ayo true love. Yuk, jus. Apa iki aku gak iso Sampeyan Inggris. sejati. Oh. Jus. Wis ra artine ngono kok. Iya aku mikir mangan-mangan iki kamane. Ya gara-gara menek wet mau mesti kowe. Mentek iku sing kok tewel saiki bangsa. Wong loro iku ana pirang-pirang kok, wong loro iku. Bernyanyi yuk. Sampar tim jalane kowe kok. Jabar Saleh. Nyanyi ra. Nyanyi ra. Biasane nyanyi. Gak mau. Jab.
Tidak hadir, iki adoh hadir. Teko aku iki baca. Ora. Iki sing adoh kok teko. Lah ya. Makasih pokoknya Jen. Iya. Mas, bonus mawon nggih pedang-pedang sana sedal mawon nggih Pak nggih. Nggih. Ejeng sawang luwih. Heeh, kandhani kok. Manut. Nyok men. Ayo men, ejek lengkap. Ayo. Lagune sing piye lah? Manut iku aku tek wau cuy. Bang Jumaidi iki lagune ngene kok. Oh iya. Ku tresno kowe iku lho Mas. Nanging kowe bojone uang ngene iku lho. Betul sekali 100 ya. Nanging kowe bojone uang. Ya Mas. Putar ae. Kembali aja. Kok iso. Lah, ngono ndak apa ah? Lah, iya ngono Mas. Tak wenehi wektu kok sak jam. Iya. Ayo Mas, manut. Bukan ada kasus. Aku sayang kowe, tapi kowe sayang dhewe. Loro atiku mbok sia-sia nih. Kok
Eksa ya. Ayo Nduk nyanyi kalam Nduk. Terakhir karo ngenteni Gusti Putri yo. Jaluk foto kula foto-foto sakake cah cilik iki, cah cilik ning iki iku yo. Sik Mas iki lho. Budoser ape foto. Siji loro telu. Ya wis nek gak nyantuk. Aku udah mau sunat di umur 5. Tren jadi dengan boleh. Ayo Mas manut Mas. Kalah Mas.
pundi Ndara? Sampun sedaya kakang lampun bajikan kula. Yen wis rampung aku ora bakal paring pemarang kowe kok. Nggih Ndara. Nggih. Dados pundi Ndara? Biasane kowe iki cerewet kok meneng bae. Lha niki kok jam pinten Ndara? Lambemu ki rasah ndedak kaya ngono. Siku-siku dhewe-dhewe. Aku Iya sesuk senengane premo. foto terus kae. Kilo Ndara putri kilo. Ya pisan aku sing difoto. Iki lho nang foto nang Ndarane nang. Iki mau Iya karo aku. iki mau terus jomplang iki kok. Kecambi lho. Tas pundi Ndara? Mbak nang jenengan dadi ngerti pirsa boten wonten nganggo jirane. Kadose kok wonten tamu nggih? Ya. Paman. Kok dumugi wonten Panang Sarine Ndara Putri, Paman? Pancen kawigaten Nggih. tak rungokno saka mburi ketuke awakmu kok sayang. Terus. Wajib Ayo, Ndara. ya. Nini Listiarini. Pancen paman nganti teko ing Taman Sari kene jalaran pancen ana kawigaten bakal paring kabar layu marang slira. Kabar lain. Sinten yang ngasih yo, Pak? Ibumu lan bapakmu mati. Menawa saestu pengendikan panjenengan. Apa paman nate goroh maranteng slira? Yen menawi to tiyang sepuh kula sampun seda, lajeng kula kados pundi? Ning kowe lak durung ngerti sapa sing mati. Babar pisan kula dereng mangertosi. Aku dhewe. Panjenengan Mula apa sebabnya kok nganti aku mateni wong tuamu? sebabipun menapa? Aku kepengin dadi ratu ana ing Kepok Kencana. Tinimbang ku dadi bocah lolo. Ya. Ora nduweni sapa-sapa, kowe bakal tak mulyake mukti ana ing Kepok Kencana kowe gelem dadi bojoning bapak. Kula dados garwa panjenengan. Panjenengan niku ampun kados ngaten to, Pak. Apa? Panjenengan nembe kemawon ngendika yen panjenengan menika sampun mejahi tiyang sepuh kula kok malah pengin mundhut garwa kula. Dimen bondo ora keliya senajan to kowe ponak aku dhewe ponakan kire ning dhuwur. Nanging mbok ampun. Kowe nek mengisor wong liya, ya. Mboten. Lho, saiki angel ngene getah. Lho kula mboten tresna pengen Witing tresna jalaran saka nglibet. panjenengan iki. Engko nek tak glibeti ya kowe tresna karo aku. Mboten, wong kula mboten tresna. Yen panjenengan menika kepengin Mm-mm. gadhahi garwa. Ya. Rupati wanita sanes lak Jagat pancen digelar rombo. Ora mung sak godhong kilor, nanging siji wae ora ana sing nyocok yati jaba kowe. Mula gelem kowe dadi bojoku ya. mboten nyuwun Karudo paring paksa wae. Kowe minggat sing ngadoh tetep tak goleki. Nanging kang baku aku bisa nglendahi gambar Masodanu ana ing Kepok Kencana kanthi gelar Prabu Anom Tejo Lengkara.
mbayari wong sesuk prei. Tapi ya ora apa-apa. Wong bongkrek ya wis bon. Miran wis. Neh tukang keprak iki malah. Blas malah. Rombongan keprak karo tukang dekor. Ketoprak kok urung dilakoni dadi bon kabeh. Aduh. Lho. Iki lak jak kakean bon kok udah aduh. Bon dhewe ditak. Sapa sampean iku mriki ya? Mriki ya. Waduh. Rembukan enak-enak kok sampean malah waduh yo. Lah kancane dobon ora pun dhewe. Ketoprak niku ora duwe bon ki ora pantes. Nek bon terus mangkate sak penake dhewe. Wah, lah nek iku yo tukang keprak kuwi. Ora mangkat lagi ngomong, aku dipecat emoh. Dak niku ah. Ngono nek teko ya alasan waduh Pak, sirahku kliyeng-kliyeng. Ya muga-muga kliyeng-kliyeng tenan. Mboten nek kanca-kanca niki kabeh niki wis jan luar biasa. Luar binasa. Tanggung jawabnya nggih gedhe. Aku ndang tambani larane. Engko sik tane omongan sithik ngono lho. Omongan ya omongan nengko. Lho, nek tambani niku kula niku gadah jimat. Jimate kula niku niki kene napa sampean iki? Alah kena gaman. Kampak wasiat wong iki marekno le penyakit. Mariale. Aku iki wakile Mbah Dir ruwae kok. Piye? Sapa sing bon ah? Hah? Sing bon sapa ae, Mas? Wah, mboten ketong nek niki. Apa hitunge kabeh. Lah lagi duwe panjeran 20. Lek ngeten iki lagi kelakon 11 ae wis dijaluk pol kabeh. Ngono sing dibone dak dipilehi, aja anggere wong dibone. Ngoten nggih. Wong sing mangkate sak penake dhewe ora usah dibone akeh-akeh. Wah, wong sing temen ora tau bon. Sing gawe ndele aja bon. Mula titeni ah. Kula niku mboten mentolo. Ora mentolo, iku kudu mentolo. Wah, iki bongkrek. Krungu omongane bongkrek. Bon dipermudah. Bagi sing disiplin. Ora disiplin, ora usah bon. Lah niku sing disiplin Miran niku ya disiplin. Disiplin apane? Disiplin nutul HP enak botan sini kok. Disiplin niku. Disiplin apa? Aku ora tau krungu bonangane. Sampeyan kok ngoten karo tukang sone. Wong ora ana sing mara ya ora ana bayaran. Panane kok ulung kuping ora tau krungu. Wah, kacau niki. Dulur-dulur kula ilang kabeh. Ilang lah. Lho ngaku negaraku dijaluk dulurku kok. Lho. Lah kok sugep? Lah kok ora sugep iki? Pulang negara kok sampean wekno tok wong dijaluk. Kok diwekno piye? Mangkane aku tatu iki mergo aku arep dipateni. Oh, niku wau nganti do bentak sirah. Negara direbut aku dicemplungke jurang. Rahayune kok kowe teko kene. Umpama ora, lho kowe rong teko kene kelir wis dibuka, gong wis diendekno. Lho ngono iku terus piye carane? Lah tukange keprak matane. Lah lara-larae pripun kok saged ngoten niku wau? Mergo adikku Mary kepengin dadi ratu. Nek Mary kepengin dadi ratu ya kon nggih kraton dhewe. Lah mulane kuwi. Saiki ngene wae. Napa? Nek kowe bisa ngrewangi ngrebut negara Kepoh Kencana, kowe bakal tak weni ganjaran. Ganjarane no? Nek duit mesti kowe ora butuh. Nggih, mergo duitmu akeh. Lah nggih. Kowe tak wenehi ganjaran bocah wadon anakku peken bojo. Wah, nek iki lah kowe ya ora butuh wong duwe anyaran apike embuh. Apa tak kena bongkrek mawon? Aja ora ngatasi. Ora ngatasi. Sendika dawuh. Mergo niki tanggung jawab kula. Kula sendika dawuh ngayahi kewajiban.
Maksudnya panjenengan iki lho pripun wong ketemu bocah wedok kok sampean malah mloya-mlayu. Napa niki garwa panjenengan? Kula wis teori Rama. Anakku. Anak jenengan. Sekali mbok pundi niki? Anakku lho iki kok karo mbok ngendi? Oh. Iki sing tak omongke. Lah kowe tak kira memedi wong tengah alas kok kowe nusul rene iki ngopo? Oya, ajeng dipun peksa dipundhut garwa kalian paman Tejo Lengkara Rama. Kowe kuwi arep dipek bojo pamanmu? Nggih. Bocah matan. Wong ponakane arep dirabi. Tejo Lengkara niku sinten? Ya kuwi kadangku sing ngrebut negaraku. Walah, bocah kurang ajar. Negara dijaluk kok ponakan malah apik Mulane kuwi nek bisa ngrewangi-rebut negara apa kencana, iki ganjarane. ganjarane Wis niki. iki pek bojo lah. Wah, saingan karo Suhut ta kuwi. Sabut. Suhute wis nangis terus. Ayo, angger siap lara ati ya pek lah. Nek ora siap lara ati ora usah cedhaki. Panjenengan ampun. Aku ngandani kene lho. Aku ngandani kene. Siap lara ati apa ora? Nggih nek kula maten selalu siap. Nek siap lara ati pek lah, nek ora siap aja lho. Timbangane kene nangis nangis. Nek ora mati gerang ning mati gering sok mben kira-kira. Nek trimo nangis mboten napa-napa terus kancane ditukari kabeh. Lah iya. Mulane bener diarani wong wedok racun dunia ya nek ana ngene iki. Kula mboten kok. Ora kowe, aku critakno kancane iki lho. Kancane kula niku pancen matane. Ha iya. Mare gawe huru hara. Sendika dawuh. Ayo, tandangi kula. Ayo. Wong ngemis kok malah kurang ajar. Nih. Pripun Pak? Setya rene Cahayu. Mau mula aku rak wis omong. Kowe tak pek bojo malah ora gelem mlayu, malah kowe ngundang wong ngemis kok ngopo. Wong ngemis pripun? Lah kira wong ngemis. Kok Kanjeng Rama? Mripate jereng. Mripate jereng ben ngerti. Ajrih kula Rama. Ana apa, Di? Mripate melolok. Lho, ora wedi kan aku dosa. Mripate melolok. Oh. Bulancen yo ngondol kaya ngene kok melolok. Bul panjenengan Kang Mas Prabu. Ya. Aku. Rumangsaku wis mati, tak jegurke jurang, diodol-odol macan. Maning kene ra iso mati aku. Wah, balane akeh ta. Tenan. Terus Yaiku yo pirang-pirang ning kene balaku aki. Nyawane. Mulane aku ning kene duwe jago. Sopo jagomu? Ya kae. Lunti, Mang. Wah, Iki menungsane. sing gawe huru hara niku niki. Iya. Oh, sing angger tukaran nangis niku niki to. Tutu. Mboten. Sik. Sik. Kowe iki sapa kok sugih kendel Bondowani? Ora duweni unggah-ungguh tata krama munggah ning pendopo. Kula jagone sinuwun Prabu Kepoh Kencana. Oh, wakekane. Guyu ra sopan. Lah wong kowe iki klemak-klemek
medak peyek ora poklek. Kok dadi jago, Apa wis mbok pikir? Lho, sedaya niku sampun kula pikir merga kula ape dijodhokno karo bleguke ngeten iki. Piye? Waduh kaget tau. Matane kaget tau. Coba ambali semisal meneh. Iki jago kok ana ngono kaget. Lah mak ngoten e. Waneni. Waduh, yo jelas no. Kula arep dijodhokke karo Ndara Putri niki. Apa ya kowe ngatasi? Perkarane kok ora ngatasi. Iku nek ora wong mendem ora ngatasi. Masuk akal. Masa Lah ya mendem terus. Kowe ngatasi. nek ngoten nggih kula nggih paugeran apa? Angger sing do kulino mendem iki ya Kepengin ngatasi. sampean lemudun njaluk ngapura kalian bendara kula napa mboten? Negara iki leh ku ngrebut totoane nyawa. Kok penak temu tak rebut kan Kesuwen. Aduh, Mas. Ora ngono Kang Darmono lakon iki iku kondi lah. Oh, matane. Jane Mlebu jurang konan. lakon dicorek ke buku kok isih cukul neh. Lah nggih. Wis ngene wae, apik-apikan aten. Mergo wis dadi calon mantu, timbangane aku wis tuwa, kowe wis dadi ratu sisan. Mboten panjenengan mawon. Ora aku wis tuwa. Wah. Mundak mumet sirahku dadi ratu. Isih ketua ketoprak isih dadi ratu undange cah. Moke, dadi ratu wis. Dadi kok dawuh. Tak cipulesan Rasah munggang-munggangan. kaya ketoprak kuno ae dadi ratu munggang. Wis. Paling-paling iki do munggang kok ya ape do bon niku wae kok aku. Iku ana yoga anyar ketoke kok kerasan ketoke. Rawani. Rawang. Wani wis leren kok kono. Wis piye? Lho. Anak wis yo ben ngelah. Lah mosok garwane ratu kok ngoproh Sesek tak jipuno kursi. Nah, Lungguh kene. Kula dados prameswari niki. Ya, kowe dadi prameswari. kowe dadi jaran. Jaran Nggih pramarata Majapahit. prameswari. Lah panjenengan dados sinten? Aku dadi iki dadi apa? Penasihat ratu. Ah, nek patih mboten pantes penasehat ratu. Wis tuwa kok dadi patih. Lah kula dados ratu kok mboten gadah kawula niki pripun? Perkara kawula iki gampang. Sing nyengkuyung aku jeneng ratu wis akeh. Oh, ngaten. Engko aku tak duwara marang kabeh wonten. Nika dawuh menawi ngaten. Sapa yang mak bedunduk kula tumblung munggah nang pendopo. Kula Rokim. Oh, ki Rokim patih. Rokim semang barbon mau iki ketoke. Pas padano aku sapa? Kula tumblung. Ratu tumblung. Ratu kepoh kencana anyar-anyaran. Kang Mogol. Iya. Dadi apa iki? Kok nganggo pucukan masjid barang. Kowe tak goleki ning omah ora ana aku leledran. Malah aku iso nulungi Sinuwun Prabu Kepoh Kencana. Bareng tak tulungi aku dadekno ratu, aku duwe bojo. Oh, piye jajal? Tumblung. Mosok tumblung. Padha-padha tuh. Mosok kendang tabane tumblung. Tepungke IP-mu le. Niki adik kula. Iki adikmu. Nggih. Kula adik. Ya wis tiwas kebeneran malah bisa kumpul orang negara Kepoh Kencana.
saiki nah. Cerai aku ngelimpe ben ora ditabuhi panjang. Kendangi ya, kendangi kok. Ana sing kerine kok mbok baleni. Loh, lah bakul kok mbok gawa. Lah timbangane dodolane wis ora payu bakule tak gondol. Oh iki kok malah ape tiru-tiru tukang lekting. Kowe nggo bakul sego sapa jenenge? Tukang lekting nggo bakul sego jenenge Siti. Oh, cilaka iki. Kula memang kembaranipun. Loh, wis gak gumun. Lah kok ora gumun. Mergo lakone trai judule Mogol dadi ratu. Lah kowe kok mlayu-mlayu mara rene perkara apa? Aku seneng karo Lastri adine wong brengosen. Ning ora disetujoni, malah aku ameh disembelih. Arep disembelih. Iya. Pengen kowe welehke. Iya. Dadi ratu kowe. Iki ketoke bocahe wis rene. Duh, sinuwun. Kula ingkang sowan sinuwun. Iya. Ana apa kowe sowan? Nuwun sabiyantu dumateng panjenengan. Jaluk sabiyantu apa? Kadang kula Lastri Winong Gendang niki dibeto kalian Sendor. Sendor sapa? Sendor niku tiange gundul, wetenge gedhe, mangen ora tau bayar. Oh, bocah Malah gawa mlayu wadi kula. adim digawa mlayu. Nggih sinuwun. Sebab apa kok digawa mlayu? Lastri niku tresna kalian Sendor sinuwun. Ngono. Nggih. Nek ngono Sendor karo Lastri tak rabekno. Lho ampun kados ngaten. Mergo Sendor kuwi adiku, dulurku, Eh? yo aku. Kula boten pitados. Sendor niku tiyang desa ora duweni duwit. Saiki- Panjenengan niku sesembahan. Boten nenten kok kadang panjenengan niku tiyang desa mangan niku boten bayar. Al-Fatihah. Iki omong kok kaya mudin nandukno waspadalah. Waspadalah. Apa kata Bang Nabi? Kejahatan bukan karena Anda, tapi kejahatan karena ada kesempatan. Sinuwun. Waspadalah. Lho, panjenengan kok mirip Sendor. Aku pancen Sendor. Saiki aku dadi ratu kuali. Nah niku ora usah ngapusi karo aku, adikku ning ndi? Kowe aja ndemek-ndemek karo Sang Prabu Bathara Nindra. Sa Prabu Bathara Nindra iki. Betara iku apa? Betara Betara iku iku apa? Jawata. Nindra iki turu. Ana piye Jawata kok turu? Mergo ngantukan kalipan. Sing turu ngantukan iki sinden. Sinden tuwa. Kakek delok MBF. Kon iki kaya apa? Dare arep nebus adine sampean. Ora ditebus-tebus sampean ki. Perkara nebus ora dadi boyo pangapa. Nanging saiki aku wis dadi jumeneng Nalendra ana ing Kepah Kencana. Nek ora percaya takon karo penasehat. Niki sinten? Iki si buta dari kuahat. Si buta mata. Si buta niku. Mripate melek si buta. Napa leres? Aku iki mantan ratu Kepah Kencana. Mantan ratu. Ya. Lajeng sak menika ratunipun. Ratune mantuku Mogol. Oh, nek ngonten Mogol dadi ratu. Dadi ratu. Niki judule Mogol dadi ratu Sendor masuk Islam. Lah niku sinten? Iki garwa prameswariku. Iki lho garwa prameswariku. Ring. Kowe yo kok ora sak golek rendang bareng Tri. Tri tak jodohno karo Sendor. Mergo kakang iki ratu. Saiki itu tak pe bojo. Syo, Yang ngono, ayo bareng-bareng kembul bojono. Rasane Adikku rasa kondur rasa bali ning desa. Melu mukti ngawibawa ana ing kraton Kepah Kencana. nggih. Mengko tak dhawuhke. Kejaba kuwi kakangmu ora usah bali melu urip mukti ana ing Kepah Kencana. Wedhus kula kados pundi? wis wedhusem didol. Wedhusmu rasa pikir. Kula dados napa niki? Ngewangi tar karo Pak Didik mergo isih kurang tenagane. Oh nggih, matur nuwun kula, matur nuwun. Tentreme Kepah Kencana merga
kabeh dulur dadi siji. Nggih. Muga-muga lumeber panjenenganipun ingkang ngamanggugati Pak Darmono. Amin. Pinaringana keselamatan, Amin. pinaringana kesehatan, Amin. pinaringana karahayon, Amin. murah sandang, murah pangan. Amin. Rahayu, rahayu, rahayu.